Naik Punden. Tingkir Sangiran Sragen Kalijambe diwalik-walik. Foto nang isor baling-baling ngono kuwi. Kae ora Apa berarti ini sakit? Foto nang isor baling-baling ngono bareng-bareng. Apa baling-baling apa? Kitiran baling-baling. Watu edo kupat kok, Mbak. Aku wis lah. Punden Tingkir Sangiran Lur. Tempatnya di Kalijambe Sragen. Ini sangat nyaman sekali. Kemarin Foto bareng-bareng ini kok. diresmikan Bapak Menteri Sandiaga Uno. Rejo. Ayo Rejo. Wah, Ayo, Jo, kene Jo. Ayo, joyo ketora. Ayo. Dia begeh. Nah, watu edok kumat. Tenono ya megah-megah, tenono. gonya sangat nyaman sekali, Lur. Ayo, saudara sedulurku semua. Kesel tenan cari om ganggu kulit tamangu kok. Udah, Mas. Duh, pandangnya sangat nyaman sekali dari bawah atas, loh. Selek. Kuwi ras nang Ra masuk. Aja nge-vlog iki. Enggak-enggak kok ora suara. Kesel ya Mbak. Kesel. Ini tempatnya pusat Punden Tingkir. larane nang ngendi?